tentang apa yang ku rasakan padamu. Ada apa, katakanlah semuanya. Ku kan dengarkan duhai cintaku. Bila nanti orang tuamu tak meridhoi dengan apa yang
Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu. Emanen paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Yo sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora Janji. bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta. Ampun mecucu nggih sayang. Aduh. Sabar, sabar. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu. Emanen paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Yo sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu. Emanen paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Yo sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Yo sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina
macan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Berkah talenta. Berkah talenta. Mbak Silvi, Oleh nangis ora aku? aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua ki jalukane ngono. Iya, Ya ta? iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene men nasib dhewe kamu siapa ini menanya terus dia rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Tuh, sabar. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora esek-esek. Ora ono sing jaluk dilahirke
Berkah Talenta. Minggu esuk atus mrepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Ya, Berkah Talenta. Ya, Jeng. Biyen pacar rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus propot kang tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumong sorong iso nyenengke tuntut urip enak kurang kuat sanggane laku taunan dadi rano gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah nang pelaminan aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit
jumpa, goodbye sayang, aku rapi. Minggu esok atus propon ganti pisnik resepsimu. Lakseni ijab kabul kue robo jomu. Statusku biyen pacar, saiki tamu undangan. Kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Berkah talenta. Sing tenang ya sayang. Iya sayang. Aku bakal terus ngupayakne. Apa sih upayane? Sirmu apa? Kabeh harap. Awale dudu sapa-sapa. Suwe-suwe duwe rasa. Rasa tresno sing tak rasakno. Matur nuwun pun purun nampa. Sayangku tetep ning sandingku, ngancani aku dadi tombone loroku. Susahe nyuwun pangapurane, senenge isih tak upayane. Kekepen ragaku nyilih pundakmu, mong sampeyan sayangku sing dadi tombone loroku. Tetep ning kene aja lunga, tulung kancanono. Mong sampeyan sayang tenan, eman-eman tak coba tenanan. Aku sampeyan bebarengan saantekan. Berkah talenta. Iya Jan. Pokoknya 99% Tresno aku mau bawa. Aku tak. Iya. Lah bojomu piye? 100%. Jokonan atimu mung kanggo aku sayangku. Sayangku tetep ning sandingku, ngancani aku dadi tombone loroku. Susahe nyuwun pangapurane, senenge isih tak upayane. Kekepen ragaku nyilih pundakmu, mong
berkah talenta. Ayo Dek Dewa. Mbak Di. Sampun boten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak kelaran nyempet dadi tangisan rodo panguripan bakal muter nanging mbuh kapan. Sing pengen koyo ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah rumpo terserah kowe sayang no aku ora aku ra maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono. Sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita kini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kere uripku serba susah sadar keomonane pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku ora bisa piye-piye. Nyanding kowe butuh keragat sedangkan aku iki wong marat wis kalah rupa rasuke bondo cintaku nekat pahitan kedene rasa. Aku pancen ora sempurna gampang karo tapi yen wis setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita kini bisa membuatmu bahagia. Berkah talenta Sadewa risi risi risi. Aku ngerep iki. ayo kenapa? Sing sabar, tak sing klik saya. Ya. Sabar. Mentale ditoto sih. Bener nih. Bener nih. Kenapa wong kiri selalu dicampakkan mental head hatiku acur remuk kau abaikan terpaunan pikiran selalu terbayang-bayang meski disepelekan ku coba mengusahakan seprono seprene ku berjuang cintaku tak akan pernah lekang kowe tetap tak sanding rasaku tak berpaling aku tiada tanding ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan
Berkah talenta. Wanodya ayu utama ngambar arum ing kusuma mulat lang-lang pronto agawe seng-seming samuler pait matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning anggukah rasa tresnoku ngambar arum tanpa jiwa katon memanise sekar lan mekar melatiri nonce
Iki pilihanku ninggalke sliramu senadyan tresno iki tulus mung kanggo sliramu mung cukup tak dongake muga urip bahagia bebrayan karo sing liyane.
Oh ya, oh ya. Berkah talenta. Oh, Silvi Kumalasari. Sorry. Kawitan sinawange pasuryan tansah kinambar ing samuni hawang katon indah salas lakane kararang wertu bawane Kang Mas kan kandangku ngalem bono Latin jroning tiasa ngitung tresno Yen sinawang kepyaring kahanan bisa anut bungah neangenan Kang Mas kan kandangku ngalem bono Latin jroning tiasa ngitung tresno Yen sinawang kepyaring kahanan bisa anut bungah neangenan Kang katot kagowo kaya ngene yen nandang lara asmara jroning nala mangambar arum puspita rasaku sesanding marang sliramu wong bagus memani ing jantungku
Jika tidak hari ini, mungkin minggu depan. Jika tidak minggu ini, mungkin bulan depan. Jika tidak bulan ini, mungkin tahun depan. Segala harapan kan datang yang kita impikan. Janganlah menyerah dulu, waktu masih panjang. Ingat doa kita selalu yang tak pernah usang. Kita usahakan lagi sayang, yakin waktunya akan datang. Suwe kaya apa pangkat anteni. Ya sayang, Sayang banget.
Ber